anyar njobo njeru. Panglimbang limang menit kapetik saka Injil Lukas bab 5 ayat 33 tekan 39. Sore iku pas bali saka pabrik tumuju neng omahe, Pak Setro ngudoroso neng sopire. "Dul, aku kok durung iso nampa Pak Kerto ganti aku dadi pimpinan pabrik yo." Dul gundul sopire Pak Setro sing wis ngabdi 15 taun nyauri. "Nggih menawi pemanggih kula, Bapak kedah legowo. Sampun wekdalipun Bapak lengser kanthi sae, dipun gantosaken ingkang enggal." Pak Setro meneng sauntara terus unjal ambegan lan kondo mengkene. "Iya ya Dul, aku pancen kudu ikhlas ngeculke kalungguanku. Ora mung saka tuturku, nanging trusing batinku. Mung katone wae mau pas patemon kantor aku menehi selamat lan provisiat kanggo Pak Kerto. Nanging asline yo aku isih owel." Dul gundul ngguyu nyengenges karo kondo. "Waduh, ngaten menika aranipun kebo mangan koro, tatu njero ora ketara." Pak Setro mesem krungu omongane Dul gundul lan kondo. "Iya Dul, nek ngono aku kudu bisa nampa batin trusing lair, lair trusing batin, lan dadi anyar njaba njero." Dul celatu. "Nah, kula sarujuk menika. Anyar njaba njero, mboten malah panas njaba njero." Pangandikane Gusti Yesus ing Injil dina iki kanggo wong-wong Farisi lan ahli Taurat. Ora ana wong sing madhai anggur anyar ana ing wadah sing wis lawas. Awit yen mengkono, anggur anyar mau bakal mbedahake wadah sing lawas mau. Anggure bakal wutah, tur wadahe iya rusak. Anggur sing anyar pancen kudu disimpen ana ing wadah sing uga anyar. Para sederek PLM ingkang kinasih, pangandika dalem ngemu teges menawa kita pengin nggayuh urip anyar, niat mertobat, ninggal urip lawas kang jejemberi, ya aja wigah-wigih, aja minggrang-minggring. Urip lawas kang kebak dosa kanthi niat kuat ditinggal, aja disisakake saithik-ithika. Banjur urip anyar lakonana, melangkah maju lan aja nolah noleh maneh. Ora mung semono, sabanjure urip anyar kudu dilakoni batin trusing lair lan lair trusing batin. Yo dadi ora prayoga menawa patrap lan pocap kita katone apik, ananging sejatine batin kita letek. Uga ora bisa ditampa menawa batin kita njembreg, ananging becik ing patrap lan pocap. Sing pas lan maknyos yo nalika batin kita resik, patrap lan pocap uga dadi apik. Ngene iki sing diarani anyar njaba njero. Suwawi sami munjuk. Kunjuk ing asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Gusti ingkang Maha Sae, mugi panjenengan dalem kersa nampi niat tobat kawula. Kawula pengin gesang enggal, inggih gesang ingkang suci, ingkang boten diregeti saking dosa. Kawula inggih pengin anggadahi patrap lan pocap ingkang sae, batin trusing lair lan lair trusing batin. Kawula nyuwun panjenengan dalem kersa njagi kawula lan ngrumat kawula kanthi kuat kuwasaning yang Roh Suci, supados tetep lan tansah sikep ing Roh, boten pasrah kalah nuruti kekajenganipun daging. Lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjuk ing asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.